kalebu ingkang wigati yen golek banyu suci ya tirta pawitra dibanding suci jenenge wae minang kalebu minang kuwi pasangan dene kalebu kuwi rasa wong jegur segara kuwi pasangane rasa ya mung mati wiwit rasa gisik samudraku banjur lumaku manengah aku kaget jebul segara mawung cetheke nganti wektu ucapku semuki bir maido marang jeroning segara ora ngerti anggonku ambyur sikilku ditampani dening gegering Gajah Situbanda ya kadangku tunggal bayu Gajah Situbanda krungu tembungku kang semuki bir wangune dheweke gelo atine banjur aku dikipatake saka gegering nganti kelep ana jering banyu lelakon iki mau dadi piwulang tumrape wong urip ingkang surasane aja sok kibir mundhak abur aja sok sumbar mundhak aber lan seneng ngajeni marang pambiyantuning liyan kudu eling yen urip ana ngalam donya mau ora bisa mentas ijen banjur sawise aku ana jero segara ngerti ana naga gedhe sak bongkoting tal tutuke mangap kaya lawange gua kupitir ora suwe banjur pulet gubet marang awakku sak kujur aku babar pisan ora nyipta urip mung eneke rasa pati kang sumandhing mula aku pasrah marang Gusti kang nyipta jagat delalah ana kaeloking jagat jebul ana sisaning kekuatanku diubahke dening kang murbing jagat kasembuh bisa nyekel tutuking naga Kuku Pancanaka modot banjur bisa nyuwek tutuking naga nganti mati kapisanan. Lelakon iki kena kanggo piwulang sing surasane. Manungsa kuwi yen wis kapeng kok ing Pancabaya ora bisa miradati apa-apa. Tumuli pasrahna saute marang Kang Nyipta jagat. Lamun lair batin ing gone pasrah Gusti mesti paring pitulungan ngentas marang titah kang lagi ketawan pajoban mau. Banjur sak matine naga kedadak ana bocah bajang kang mawa cahya sumorot mapan ana pulo dasaring segara kang wujude ora beda Werkudara bocah bajang mau jebul Sang Hyang Ruci kang pancen mapak marang tekaku nyata Dewa Ruci wis pirsa kabeh pungguh apa kang dadi gegayuhanku usana aku diparingi wedharing tembung tirta pawitra dimahaning suci dene werdine kurang luwih mengkene tirta iku banyu iku lambanging panguripan buktine ngendi ana banyu ing kono mesti ana panguripan banjur pawitra kuwi tegese bening wondene di kuwi luwih tembung bening kuwi tegese menep banjur suci iku ora kelipatan dodosan dadi tirta pawetri dipahaning suci yen dirasa karepe padha gayuh urip kang tentrem bisane tentrem kudu kanthi srana menepake rasane pikirane pamrih kareben dadi daya linuwih lan tansah budidaya uripe aja nganti kelipatan dodosan nadyan urip iku ora ana kang sempurna nanging menungsa diwenake budidaya wong kuwi luwih becik budidaya timbang babar pisan ora. Ya kanthi gelem budidaya gayuh tirta pawet dimahaning suci. Mau tegese jroning ati mawana niat ingkang luhur kepengin menepake pikirane. Yen wis menep pikirane adate ora bakal kleru apa kang ditindakake sebab wis dipitung kanthi tresih lan genep. Yen wis bisa mangkono tegese menungsa mau wis bisa kasinungan kawruh manunggal lang-langing driya mangu mangungkung kanduan remang lelena tanpa kanin wong yen tantu
manusa